apa lelen? Kau yang kini Daniel Kangres. Oh iya. biasa, tapi kebaikanmu melebihi Oh sih. orang yang ku cintai. Mengapa engkau yang selalu memperhatikan diriku ini, sedang kau cuma teman biasa, tak mampu mengobati lukaku selama Asik. ku menderita, sedangkan orang yang ku cintai Oke, sekarang lah kota macamnya Mas Akbar ya. mempedulikan. Sih. Anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Iya. Asik. Seputar untuk dia hari ini cantik. Selamat malam Pak Tejo sekeluarga Mama Tejo ini punya wakini Cecerena Sugeng Dalu. Ayo Kang Kupas sama Rika, monik-moniknya juga selamat malam. Bundai juga Mama Kaya juga Kang Jolodo selamat malam. Ayo Pak Kamper Mbak Meni Sugeng Dalu masih nih sih. Bu Ade harus Bapak Sukrane Pak Bedor selamat malam. Oh yeah. Haruskah ku terima Oh yeah. cinta kasih sayangmu yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku. Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi Asik. sisa orang lain. Kau yang ku anggap sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai.
tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Haruskah ku terima cinta kasih sayangmu yang selama ini diriku rasakan di dalam hidupku? Apakah kau tak menyesal bila mencintaiku? Karena yang kau dapat bukan yang pertama, tapi sisa orang lain. Sebagai biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Dirimu ini sedang kau coba teman biasa, tak mampu mengobati lukaku selama diriku menderita. Sedangkan orang yang ku cintai tak pernah memperdulikan. Sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Siji gending sebisa kabar kok kabeh pasti niki Sugeng dalu ayo jere Mbak Purwo dari kawasan Berjabil dalu. Mbak Purwo terima kasih gabungannya nggih pasti niki. Aku ki ngetik jisam. Piye kok ora enek gambare ompong to mi jarene Kang Kris iki. Ya ora enek to wong ning kene kok Delik wonge Mimi. Dalam kita selamat malam nggih. Lanjut apa Mas? Hidup di antara dua cinta ya? Suliana? Sing tak utami. Rek utami. Sing rancak seneng teman ya. Hidup di antara dua cinta. Hidup. Judulnya hidup. Judulnya beda Mas. Hidup. Hidup di antara dua cinta. Iki ya. Saya silakan Geriko, mari lanjut ke apa terus sejak ini hidup di antara dua cinta tetap bareng J sama MP. Bangga, yeay, asik. Nggih, asik. Aja tempo masuk jane caramu ya. Piye, Mas? Aja tempo pas mau nyanyi. Oh iya. Ya wes. Ini tak balik besok ya.
Validation Software, the leader in low-cost validation software. Ya, spesialnya nggak di Batelor. Asik. Asik asik. Oh yeah. Lagumu kok nyindir aku topong asem aja jadi Kang Kris ya. Mosok to. Ayo salam ya. Hidup di antara dua cinta sih. Percaya sumpah kau hanya membuat sakit hatiku. Biarlah ku rela berpisah daripada batinku tersiksa. Hidupku di antara dua cinta. Asik. Apakah harus aku alami duka yang kedua kali? Cerita cinta terulang lagi. Mami Yesi ampun pikir pun main tarmi dere nggak saya om ayam kita selamat malam terima kasih kabulnya ya asik kasih Percaya sumpah kau hanya membuat sakit hatiku. Biarlah ku rela berpisah
Tapi pas luar nama ya. Sing gak sapa? Kayak syuting. Ya. Dilanjut terus lagi kampung ya secikin di tapi itu kepalsuan. Siu, Bayu san. Asik. Buta karena api kepalsuan. Iyo walau sama-sama. Si. Aye. Swastiastu nduk menik putuku sing paling titik-titik. Nggih bangsa swastiastu balik kasih sak malam nggih. Terima kasih gabungannya. Oh iya. Tarik. Tidak putus asa buka mata hatimu. Coba menguatkan tapi benar kita mudah cinta. Ya, wasik. Alah, ya. Tolong kau terjerat dan terbenam dalam kepalsuan. Cinta tak dapat lagi untuk membedakan siapa dan yang mana. Ayo mak tolong tole ompong sing bagus, baik uang cegoro, jare baloso. Gimana? Matur. Baloso Bagus nggih. kau beli. Baik. Asik. Wahai angin pembara, terbangkan tirai penghalang di hatinya, agar merasakan getarannya jiwa. Air mata darah kan Mas Pong nak jalan kita. Ditunggu nggih. Sip. Asik. Ayo baloso ning nani. Wahai burung duta suara, dendangkan lagu untuknya tentang cinta, agar hirau akan hatiku yang lara. Apakah belum juga kau mengerti, atau memang tiada cinta lagi? Tarik yuk. Paparkan segalanya padamu, siapa diriku. Asik. Ini ku serahkan kepadamu untuk menentukan sikap. Ya. Terima itu walaupun hati pedih dan merana. Kau tak seorang pun bisa memaksakan cinta. Ayo ada apa dengan dirimu Nduk Meni? Dua kali SMS sudah baloso boten wonten baloso. Tidak ada apa-apa baloso. Asik. Oh iya. Agar merasakan getarannya jiwa. Wahai burung duta suara,
jarane Mas Segoro. Segoro Mbah Loso. Yen kula maca dene. Ayo Mbah Loso niki segorone dipinangkani nggih. Heeh. Ayo iki. Biasa lho koyo manuk tilang nono. Heeh. Nggih, urung wayahe iki manuke sik aras-arasen. Kanggo Mbah Loso niki segorone dipinangkani. Selamat malam sing nyuwun air mata darah ditunggu nggih. Selamat malam juga lewat gabungan seluler nggih. Saya tak esek Mas ya apa tak kebuk. Spesial kanggo Mbah Loso yang berada di kawasan di Mbah Loso ki omah iki. Pesan iki sampean kono Mas. Oh iya Allah ya. Catur ya Mas. Iya. Spesial Mbah Loso Segoro dipinangkani tetep bareng pastinya 99.2 Cisam FM Bangga. Oh yeah. Kak Coyo jadi di Mbah Loso. Ya wes. Jangan lupa bahasa iki lagu di sampean dipinangkani Kang Ampun. Ayo Mas Samsul malam. Siap. Ah yeah. Segoro tolong jaga ojo sampai sio tolong raksana mutiara niso Yohan asik Suwun ya lele apa putuku sing ganteng jare Mbah Loso. Iya sami-sami. Tadi sama ya Mbah, hari ini. Iya. Asik. Ayo. Tenan eling lagu iki nduk 15 tahun yang lalu baik kelangan tanpa bekas dari Mbah Loso. Misalkan ya Mbah, doakan saja lagi. Oke, kamu Mbah Loso terima kasih gabungannya sama malam.
Oh yeah. Cie. Tarik ya. Satu menit hati iso dari yo kangen kangen iso yo wes sangkene sontan mari You. Asik. tapi dalam di mari langsung angen wis musno kegawa alon segoro iso tete aku otak jaganan aku Eman permata isun koyo siro melepasir rikono bisa nang kene bisa dungo lan ngajakno bisa nang kene bisa ngirim tumbang gede ayam-ayam mau wis dikoro-koro dulur Bukan kayak ikan berpasir. Iya, sekarang asik. kaya pungkasan ya Si tak angkas kayak apa? tak makan darah ora iso makan darah ora Mata iso darah gak iso. Harus yang mulai mata darah ya. Artisnya belum iso. Biani mawon. berarti bukan bagong ya Kak Bakong. saya ngeteriko lah Hah? saya ngeteriko pungkasan Proven to be extremely reliable on Windows Saya nggak XP teriko. or Windows 2000. Ayo ngetriko ya. You may also be interested in Reduga's companion program. Vokale Vita? ya wis Saiki enek sapa ta? Ya Vita tok Mas Ray. Heeh, pungkasan untuk sementara kanggo kang ngomong dulu siji gendinge ngetriko tetep bareng Cisam FM. Cisam FM. Uye, siap. Yang minta lagu sahabat tolong ya. Belakangnya kang ngomong saya alat tamu. Siap. Oh yeah. Siap. Sempingin riko welasi Sempingin riko anggoni Sempingin riko sayangi Nyakni rasa noring hati Kegawa ning jero mimpi Nyakni using bakali
Terima kasih Lawi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas Agong, diroling. Aja dijajar nih sate Mas ya. Terima kasih Lawi yang udah ngompong. Diroling dulu nang belakang ya ngompong wis ditunggu bintang tamu mana sing rawuh pas ini. Pak, setan Pak niki Pak, bengong. Satu dua. Ya niku gini. Tapi nggak bermasalah kalau ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, Mas Bagong, sudah rawuh? Nggih. Pastinya sehat nggih? Sehat. Aku sing ngarepan ngono sih. Monggo niki wonten panyunan tak tawakno kalau iso dipinangkan nilai mboten napa nggih. Air mata darah kali gambar apa lilin. Malah kelas ra iso apa. Ada iso apa dulur ya ditunggu kanggo sing nyuwun air mata darah juga ada gambar apa lilin iki. Sakniki napa? Sunah koni jajal iki. Diakoni apa niku ya? Wis diakoni lek aku rinari. Oh, tak kira lek gedabul ya. Tahu gedabul ora ya? Gedabul arang-arang. Sing gedabul sopire ya. Sing gedabul sopire nggih. Niki sing sunakoni sing pundi dek sapa? Dewi. Ora iso jonggrokne. Sing keplak napa sing orisinal riyen? Sing orisinal. Iso dicongkrokne, tak congkrokne. Senane baloso. Baloso. Nama ki kapungan nggih. Sunakoni dulur ya. Sisi gede kawitan dipinangkani ambi Mas Bagong tetep bareng 99.2 apa sih? Cisa. Agak, oh iya. Baloso, malam. Sing Mak Lampir, makasih singgolane wong ayu. Asik lanjut cerita hati, makasih. Ciu. Sering Mak Lampir itu Mak Lampir. Ciu.
Cemana susah seneng disangga Aye barengan Insun Karepi yo mung sesandingan saikine mung kari angenan lila ati sun sing lila nampa rasa angkari lara jujur sun akoni atine sun sing lila jujur sun akoni walas iki ya mung kanggo iko kaliwatan Nyeksono ring dada ning lara Isun engati waktu maki dengenan susah senang disonggo bebarengan Isun karepi yo mung sesandingan saiki ne mung kari angenan lila ati sun sing lila nampa rasa angkari lara Budal serene Kang Kris iki budal endi garekan Kang Kris sak malam budal kan makasih gabungane yuk jujur sun akoni atine sun sing lila jujur sun akoni walas iki ya mung kanggo riko keliwatan hang nyiksa nareng dada Isun engati waktu maki denunan susah seneng disonggo bebarengan Isun karepi yo mung sesandingan saiki ne mung kari angenan lila ati sun sing lila nampa rasa kang ngeri lara jujur sun akoni atine sun sing lila
sesane-sane ya Mas. Ayo masalah tuh ya. Iki masih chicken ini sama koni dipinangkan ya Mas Bagong. Iki dilanjut apa Mas Bagong? Aku nomor piro milek aku budal jarine Kang Kris ya. Lah nomor piro nomor? Jagore ana stasiun itu S. Stasiun Tugu. Oh tibane ngono sing dhewe ya. S. Lah dhewe nyuwune jenengan napa? Stasiun. Stasiun ya Anya. Tapi kok gak temu dia. Stasiun apa stasiun S paling. Lah nggih stasiun ngeten. Ini stasiun. Kok gak temu digoleki. Lah mboten tawang kene. Jajal seta nggih, mboten seta. Kayane tra urung enek kan di sini kok. Rere jane kuwi seneng. Oh, lha iki gak kena iki ya no. Minggat ae. Kok ilang kabeh dhewe. Kok minggat piye to? Minggat ora pamit sudah minggat nggih Mas. Bener wis minggat iki. Monggo diragantos napa? Loro bronto ae. Iya wis. Loro bronto ae. Ayo Sial kapan sih? sebentar. Nggih. Dalam Februari. Nah, Kadene mantos nggih. nggih. Semisal kanggo riko wes iki Jawa niki ngantuk tenan iki sing ngantuk-ngantuk layar-layar iki wis tambah nemen babuke iki kok. Siji gede iki pinanggani Mas Bagong loro bronto terus sawenci sampe meme. Panggah huye, ayo balas kok diem di mana kau? Om kita gedinge dirantos ge iki artis rugi iso ge mau mata darah ya. Mak lampir. Yen kelingan ring slirem. Nggih, selamat malam Mak Lampir. Oh iya. Kaya rinujut hatiku. Iya. Siang tansah katon ngelilo. Selalu tetanggon bisa netro. Nyamuk Mas kok iso mlekik. Ana kecedhit. Apa sliramu wis lali tenang. Sesem. Desa mono nanti janji. Iya. Dae. Natya arep urip bebarengan. Selelele. Bunga susah dilakoni. Si. Gaman. Nanging aku ora ngira Hae. Iya. yen sliramu bakal citra. Iya. Bareng saiki wis mulya. Iya, Mbah Romo. Banjur krama. Nah, pas nimbali Mbah Kromo lagune ya Kromo tuh. Ya asik kayak Mbah Kromo Ora ngono. kanggo Iya. kondo Semoga tetap semangat. Semoga tetap ada semangat. Nggih, matur nuwun. wis pasti nilai lakon. Iya, Mas Samso, makasih ya dukungannya malam. Iya. Aku mung kudu narimo. Sopo kang bisa bareng usata kon kunandang lara bronto. Senamane ya meneh. Gitu, tambah nih ning gitu.
Samperoke nggih terima kasih Amin doanya nggih pastinya ya. Juga terima kasih semangatnya. Nanging aku rangira sliramu bakal citra bareng saiki wis mulya banjur krama Yo asik. ora nganggo Rangke kandha kandha asik. Yo wis pasti nilai lakon yang Mbak Kramo selamat malam. aduh Mbak Sony juga Kang Cici Kawasan Bayor. Ayo. aku mung kudu narima Ya iya. sapa kang bisa paring usada gunandang lara pranto Loro Pronto dulur. Mak Lampir juga ikut gabungan nih. Selamat malam Mak Lampir. Makasih senggolannya wong ayu asik lanjut jerite hati. Makasih jadi Mak Lampir. Nggih Mak Lampir lek sakit kesan pinanggani selamat malam nggih. Mau tak tutuk lek maca kowe mau. Matur nuwun ya Mas Bagong jadi Mbah Kromo. Mbah Kromo yang suka-suka Jawa nih. Ke Kawasan Bayur Mbah Kromo juga terima kasih gabungannya selamat malam pasti nih. Monggo Mas Bagong dilajengaken apa? Kayak panyuwunan niku wau cerita hati ora iso gak iso. gure wakeh kok Nggih, malamnya dirantos nggih. Mas Bagong urung sinau sing golongan kuwi ya. Selamat malam, terima kasih gabungannya baru rejo. lara asmara Lara asmara sing kentut-kentut. sing dhewe-dhewe Sing dhewe ae. sing dhewe ae ora sak acul-acul Ora usah ana acul-acul dari teh. Berarti kadangnya niki Sri Mantili nih. Nggih. Sing kiambak niku. Leres niki Mas. Nggih. Ayo leres moro ya sisi kending maki lanjut tetep bareng 99.2 ya. Cus ya. Bangga. Oh iya. Siap. Ya iya. Ayo Mbak Romo jawaan malih Mbak. Apa di atas gede nggih juga Om Gito. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu ning kono kae kawan-kawan angin
juga selamat malam Juragan Bengsi Juragan Dalu. Aku ngeteni mergo eling bring janji-janjimu. Kapan aku bisa ngambani lara asmara. Semua besar kanggo lipat ya. Oke Mbak Romo, jawaban malih iki Mas, misalkan dulu juga Mbak. Ya. Sip. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu ning kono kae gawang-gawang angin dilaleke. Aduh wong manis aku kok ora bisa lali kangeni hatiku kaya ngenteni tekan. Muga Gusti tansah amarena. Dadi srana sedulur asmara. Sip. Aku ngeteni mergo eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani lara Laura Asmara telur sisi kendingnya ya. Penyari kepoyo atau kangcer ini ya Kang. Sampai di Kang Kres. Data kepoyo. Ceker ya. Dilanjut apa nih Mas? Make it the product that our clients demand it to be. Beta tested for months, it's proven to be extremely reliable on Windows Ayo Pak XP Muki. or Windows 2000. You may also be Sing jalur iki kan diingi ya. Udah Nabila monitor motireng niki kawasan Setopan Barujong ya. Jam pikangan sisi kending dilanjut tetebaran 99.2 Mas Rido. Enggak. Oh ya. Asane Posari Mama Dadang. Juga Bapak Elio, Bapak Yagus, Pak Senat, Mama Paijem, selamat malam ya. Sing. Lisir wengi
lilo apa iki wong ketaman rentok kaling-kaling anak kuno wong tresno mesti bakal goleki senajan kepalang segoro ora wakal labui katresna rino wangi dadi kembangi impenku saaresti pikageng najan mimpi dadi jam pikangen Tarik yuk. kembang kates semone aku kepranan marang sliramu dipesi muda ayu pamojiku ralayu sewindu Wajahnya sama saya ketabrak sih sudah masak sama saya kalau nambah romo sudah bapak